Ini lo mau dilalu rapatnya bagus, duit orang gablek mau dilalu kok kemelintiman. Apa napain bojo ae ora nganu kok. Kowe iki ning kene iki di Sawang Reca po. Piye? Kowe iki ning kene iki ora wedi yo. Rasa-rasa ning kene nek Reca iki lho ndengleng meneng kok wedi. Lah kowe iki recane. Ae nek ora rasa-rasa ibu-ibu kok kowe iki melo-melo. Lah yo nyambut gawe ora. Yudani karo bubu iki lho. Piye to dek karepmu ki dek aja ngur koyo ngene ki tok to. Lah kowe iki piye Mas? Tanggung jawabmu dadi wong lanang ki piye? Ya wis penak rasan-rasan bareng lah. Yeah. Yeah. Modelmu yo. Alah kene Mas. Lungguh aku kene Mas. Mas sesa bojomu kan anak-anakku. Ora apa-apa pek-peken yo, ora gablek dhuwit. Kamu mungkin lagi. Masamu yuyu. Iki jane piye to? Lah iki kan tangga. Lah aku bar dulu iki bae gua. Nah, iya ta. Sawang-sawang iki ngono gak kuwi lho. Lah iki anten gatel njaluk tak kukur apa piye nggih pacel-pacel mundi yo. Kok uang kok modelane kok ono. Lah aku. Nah, aku saeneke tak tampani ya. Sarinya dibuka tae. Eh, tiba-tiba siapa bojomu melu aku ae. Iya, aku mi ono. Apa ini? Dine sedino karo kono, kono dino karo aku. Aku lo tulung perkosanan gak apa-apa. Iki wong lanang duwe raib ora bojomu nang kene dempet-dempet. Lah salah engke dikon mule ora gelem lho. Lah terus nang kon mule ora gelem kok malah jago nang kono. Ya ketok rada gedhi aku mampir sik delu. Tarah raib iki elek, tapi iki barang lo didelok, Mbak. Wiki piye to wiki? Tapi ya. Bojomu rupane kaya ngene iso. Loh, delan bojomu iki ganteng lho kok e. Lah wiki bolak-balik gatel. Ya bar tiba ya bi aku gede terus apane apa ya ketok. Iki piye menenge malah. Lah aku iki piye ya, Mbak? Ngancen aku ya ora patek buta lho ancene iki. Mbak rambutnya wis kene koncane kene wae. Enggak apa-apa pepeken aku iki. Ngapa sih mau mana model kayak ngono? Ya wis karo apa ya. Kau apa enggak lagi? Bojone dilan rupane. Lah salah manuk engke ya dicolne kok. Sama wanita yang sari ya mau mana kita gun pewe ini. Ya mau enak loh yu ini kita rana ya piyo anak rezeki. Nak ra ditompo ya ra pewe enak. Terus kowe iki lho anake mau ana gak ana dulu percaya. Iki bojone sapa? Lah saiki kowe meneh kono apa aku? Lah aku manut to. Lah piye maksudmu? Iki bocelne ora, bocelne tak gowo bungkus. Lah masamu ora bi ucel-ucelne kok ngeceleng mana apa piye kowe iki? Iki mana sing tuwa kowe tuwa jele ora aku. Lah ra tuwa kok aku. Lah kowe iki mana kowe? Ora dur busa iki piye to? Nak digagas yo raget pegatan yo lara. Lah iya, mas. Nek nyuwa wong bojone yo mentok. Ya nek dilane iki lho koyo ampru. Iki barang kasane kasane. Enak kok. Jane pi, sing emosi malah aku to. Iki bojone sapa jane? Sampe bojone karo sapa to? Lah iki iki wis kakean lanangan, gendhi aku. Malah buyak, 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 buyak. Wis sapa aku ngene iki? Wis aku perkosa iki piye? Ayo tak jak dolanan manuk ayo. Wis gas, gas, yo, gas, yo, gas, dal, dal. Iya, yo ning omah yo. Yo. Wis tak rewangi koyo ngene. Setia ya uwes, perasaan aku raiku ya gak elek-elek nemen. Kayak jenis kurang ngopo toh. Urip kayak gini wis tak lakoni. Kayak bangetan, bangetan. Lek gini kayak aku meni dewean ayo. Timbang ambil lanang model ngomong. Ratang jawab. Gak ini wedoan ayo. Gue terapati gablek. Selalu ini terus gue. Dik, nyapa tau kok gue saja egelisah meni. Gue rasa kayak ngono kue. Seng wis ya wis. Rasa demi aku. Orang. Aku mau ki cuma bejani wong-wong mau.
rejeki cah-cah mau lo. Lah kowe apa ngregani atiku, Mas? Regani perasaan kowe koyo ngono. Ilingo kowe iki susah karo sapa? Wei tanggamu dhewe lo. Kok ora duwe isin men raimu iki mbok dekek ning ndi ngono lo. Oh gak mau. Kok iso bedani bojone uwong gek tanggamu dhewe. Mbok yen duwe isin kowe iki ora usah nyambut gawe. Wis tak kancani susah koyo ngono. Kok malah balesanmu koyo ngene iki ning aku. Tapi mau ki wong mau tak manfaatne tok ngono lho. Tak kon pehenekan wong wedok-wedok mau tak kon goleki manukku. Lah manukku mbok iburne. Asline tak apusi wong wedok-wedok mau tak kon ning alas kono terus tak tinggal mulih rene. Aku ki yo jaga perasaanmu. Wong karo wong wedok-wedok yo jek ayu kowe. Wong rupane senek kaya tumbune sing kaya kayu. Sing kaya wesi delok ento sikil-sikilane. Musiklan dhek kaya wesi ngono kok kowe kok. Tapi kan raine putih bocahe. Sikile tok sing ireng. Kaya zebra ngono. Iya, kowe. Ngono kok kowe doyan ambek wong wedok model kaya ngono iki. Mau ki terus tak kulitane ya blintong-blintong kaya macan tutul ngene. Raine separo putih, gulune ireng. Ngisor-ngisore ngireng-irengne. Lah kan apik kok zebra kok. Ya wis ngono nek seneng ya ana tak apa korene. Mau kita apusi, tak kon ning alas tak tinggal ning kono. Lah iki kurang apa to Mas ning kowe iki? Ora nek kurang iku iki lho ayu karo wong putih mulus melentuh koyo ngene iki. Wong mau lho dadi sikile sing kok wesi, sing kok cor-coran. Lho koyo atis karo oli ngono kok ya temburu. Wis tak apusi. Takon penekan ning wit kono lho. Takon goleki. Lah iki rasa opo iki ngene-ngene iki? Tak e nyapu-nyapu. Dadak jati kuwi engke lho. Tak tinggal mlayu rene. Wis to, sesuk Mas wis oleh kerjonan. Iya ta? Iya aku nyambut gawe sesuk. Tenan. Wis to wong mau tak apusi to. Ngono lho, kowe iki mul aku kowe dipek wong iki. Mas opo iki pelarat modelanmu ora patek bagus, aku ki sayang lho Mas ning kowe iki. Iya, wis ayo nakno. Ayo ndang ning jero gak apik. Ngene iki ning jopo, ayo ning jero. Wis napa nang ning jero ayo. Enak ya Mas ya? Enak. Bonanmu iso gendut. Aku tak golek lawang kok. Tapi aku wis matur suwun lho. Oh, enak. Ndang aku luwe ora maem. Golek lawang sih aku mosok yo ora manis mbok pakan sik. Tapi terus terang seneng ora mau. Bonanku gendut ta. Oh, ya ambune ya. Asem-asemnya emang enak ya. Nah, ini gak pedes, so. Tapi kan gue seneng. Tapi aku juga seneng kok. Luwe! Enggak, mo. Gunaanmu lega bendet, aku marahnya kayak bisa move on. Just tak gue lawas, sabar. Iya, sabar. Aku bisa aneh lo. Pesan mana, Wi? Iya. Iya, enggak. Pesan kas lo, aku. Ya. Iya, enggak mapan, nih. Mulai-mulai tak gue lawas. Iya, aku tak turu ya. Oh, pegangan aku, Mas. Iya, Dek. Ngelani bojoku tak pancing nih iwak nunuk. Iwak nunuk. Bojone mimbrine ganteng ya jan. Alah manuk cilik empak aku. Apa ngerti kowe? Oh, wis bengi. Mosok ya? Bar nyang to we? Mimpi. Oh, alah, alah. Lah, sakne jan yo mimbrine. Dino padu wae. Alah ngono-ngono anak bocah gelem mapan. Lah, mugo-mugo entuk rezeki nompo. Anak soleh, doa istri menyertaiku. Mantik. Rezeki anak soleh. Yopo ya meluntuh-meluntuh kok aneh. Duh. Mau mening sih. Wih, besusu pebengkuang, Jan, weh! Oh, ya ndak mampu aku! Nggak, mau. Besu, besu. Kan jauh, Mbak. Iya, tambahin dulu ini. Loh, Mbak. Gedesmu, kek? Loh, bocamu, kek? Iya, ini bocah jaluk manuk di raja-raja. Ada. Ngapa? Buang hajat. Balik anu mancing kan? Balik mancing, Dek. Mancing gas mu amang, Dek.
Iku. Iki ana ra kapok-kapok, dadi wong lanang kowe iki.